Spesial kantor Mbak Inem. Oke, Mbak Ni, monggo. Ampun galau ya. Iso R ta? Iso. Sa. Aku iso bendino iso. Oh iya. Iki sik aku sak awake dhewe iki engger urung kenalan karo Mas Nganten dan Mbak Nganten ta. Aku wis kenal. Jabo sik rene sik. Iki Mas Agus iki Mbak Puji. Iki Mas Agus sapa? Mas Agus tok kenalku. Mula iki mau asline sapa? Oke, okay, Mbak Satam. Oh, Agus sinten? Oh, Agus Miko. Utuh, tiapu si Agus Haryanto. Coba entang. Lagu ki kenalku Mas Agus toh. Kamu rasa kayak tak kayak ngerti toh ya. Ya aku pengen ngerti kok. Kurang pengen. Enek Mbak Nganten. Mbak Puji. Sing lengkap. Ya kenalku kuwi. Lah ya mulo tekok nang sapa? Kata SMP wis kenal aku Mas. Eh sapa? Ya Puji ngono kenal kok. Ya walah. Sakne. Ya wis. Tri no. Tiga. Ayo pinter ngelese ya iki. Wajar. Angel kok ya iram. Heeh, mangga. Catatan.